Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Neneng mau ya belum ndandakno ayam ning bakul panggang. Wi ning nggo dung maron kene dadi yo gadoh karo omahku. Oke, ikuti terus vlognya. Lah iki sangka omahku ki ngetan lho. Ngetan. Di tempatnya Mbak Ros. Aku seneng bumbune ning kono soalnya dikeni asem lho. Ning kono ki dikeni asem. Jadi soalnya gurih ngono lho. Lah iki sangka omahku ki belok rene, kan enek pos kampleng kok. Ki belok rene. Pagi ini acaranya gak sekolah ya bro, jadi aku prai nyapu ya prai sekolah ya mau ceritane bangkong biasanya aku nek ndandakno Yasmin iki ngambil sore nek gak awan, tergantung rame orane lho. Lah sangka pos kampleng kae to kenganan kanan arah kae ngono. Oke. Dalane rondo ekstrim. Rumahnya sing enak herbele kayak lho. Jadi omahe ning kene. Yo iki lho iki. Dek bumbu piye wi? Assalamualaikum. Badhe ndandosne ayam. Nggih, mboten napa-napa. Anu mawon bumbune sumer. Mboten pedes-pedes. Nggih, potong. Kula tinggal nggih. Jadi dadine sore lho. Jadinya sore. Ada. Di sini mau tambelne pilo-pilo pedal listriknya bocor. Apa ngono. Gua kecuci sapa yo gak loro bocor. Bos. Hah? Borok iki. Jadi pedal listrik iki sing modelannya nek ora dikene kecepatan 3 wi ora iso ndelok baterai. Nek mbok kaya kecepatan 1 wi gak iso, mesti bek terus. Nek kecepatan 3 karo makane Nurul.
Ya, kali ini sudah sampai ke rumah lagi belum? Kali ini Ngono. kita- Oke. Ya arep njipuk sepeda listrik dituntun. Lah iki lho, Bro. Tak repekno bane iki pos-pos lho. Mbuh bocor mbuh nyapa. Iki gak gambar semburi. Gak sing mburi ora. Lah iki mari kita tuntun. Ya wis tuntun. Yo aja numpak abot to. Ya aduh lho Bro kene pomeng masamu. Alah isi. Aduh. Isi. Surung, Dik. Seberang. Ngono. Iki waduh iki nyurung. Kokono lho. Samu. Bener aja. Hop. Hop sik. Jeda. Nah, Lur jadi iki wis tekan pom. Sampai meruntus to keringete. Ki mbuh dijajal kena apa ora? Wetoke ora. Bocor ketoke. Numpak apa? Kok iso? Cuaca hari ini sangat terik. Kayak umbah-umbah. Zong bolos zong, gak iso soalnya gak nek tembelane. Lagi rencana arep neng kantor desa belum, neng sebelah kantor desa enek jarine. Oke jajal rono sik ya to. Melaku neh. Iki ceritane olahraga pagi iki aku. Kok iso diuji kesabaranku karo sepeda listrik. Nah, jadi Lur, iki ngalih neng lorep apa kantor desa. Soalnya neng pom mau gak iso. Iki jelas meruntus aku ngene iki. Asli meruntus. Olahraga pagi. Bocor. Sik bolo nunggu iso apa orane ya to. Ora iso ya go mulih neh. Etong-etong olahraga ya to. Wes ayo mlaku liwat sawah ae. Wes cedhak. Ya ngono ya, Lur. Iki ngerti ngono ndek mengkono gak iso aku yo langsung jujuk kene. Lah wong ndek ben ki WA. Bisa ngono, anggit kowe dak kono. Lah kok malah gak iso iki. Kayak berjalan 2 kali lipat aku kok. Lagi kita memilih jalur cepat saja metu sawah. Ben ampre cepet. Ya toh. Kok nek halo. Kok nek meturatan kono, jelas suwi ngono lho. Ya ki engko mari iki acarane puwadat. Ki mau jane aku kan hari Sabtu Minggu ki jane
aku prei nyapu soalnya TK PAUD kan Sabtu Minggu libur. Aku prei nyapu. Acaraku ki jane arep neng omahe Mas Iwan Kumis. Tumbas sarapan. Tapi jelalah warung tutup karena jere mau kan live pagi aku gabung maksudnya komen kuwi jerene arepe munjung ngono lho. Lagi lewat sing jalan biasane aku nek sekolah kuwi lho bolo. Tuh kene. Lah engko jujuke kandang ayame sing dijogo bapakku kuwi. Jadi cedhak karo omah lewat jalan pintas jujuke ngguri omah. Nek liwat kono harus mubeng. Waduh neh. Apa mau kene mau lewate gak sawah nek jalur jalane mesti aku lewat kene wong edak kene. Iki kan sayange jalure sawah ngono lho. Jadi aku ora iso. Lah iki kos-kosan bolo. Dadi kene iki desaku ki permukiman kos-kosan. Soale apa? Soale cedhak pabrik ngono. Lah. Badhe nembelno ban. Nggih. Tang celake kantor desa niku lho. Mas Joko. Nggih. Lah tak sepilno kandange wis ketok iki. Lah ngono liwat ritese wong iki iki. Lewat kene iki, lewat galengan. Ngono. Ngono bolo. Jadi aku lewat kene wae. Rusuk kene. Piye ben ampre iso cepet teko omah. Yo no. Nembelno ban kok teko Mas Joko kono lho. Tidak apa ini? Oh, gelo aku lewat ngene iki nek ulo bolo. Gak suka aku. Wayah tandur bolo. Wayah tandur dadi ki ora ketok matane warnane coklat padha suket lho, sukete kan disemprot. Boh lho apa nyantoli sayakku ora? Heh. Nyantoli sayakku piye mlebu ning Aduh aku ndang cepet-cepet ki. Piye ki? Lah, ki jaluk kasasar teko. Mun dadi cuwep dastere to. Aku wedi aku. Karena aku pernah tak weni cerita bolo, aku pernah seminggu wi tak gandol ngalor ngidul, tak gawa sekolah, tak gawa ning ndi-ndi. Kuwi tibake ula. Ulane tek gede. Aduh. Lah kan mlebu ning koyo ning gir sepeda motor. Sepedaku zaman kuwi jek semes. Semes welek ngono. Liya-liyane wis do beat, wis do apa ngono. Tapi aku nrimo bolo, nrimo. Soale apa? Aku nyadari nek wong tuaku ki wong gak duwe. Zaman biyen kan enek to bocah sekolah SMA. Pokoke nek gak ditukokne montor kae. Aku gak sekolah ngono. Nek aku gak boleh aku ngesakne wong tuwa. Malah zaman biyen kuwi aku pengen apa-apa ngempet bolo, ngempete piye. Aku gak pengen nyusahne wong tuwa, gak pengen jaluk. Iki liwatin di salah jalan iki. Aduh. Bar. Sik. Met bah putune liwat. Es ekstrim iki. Gak pengen nyusahne wong tua bolo, dadi pengen apa-apa aku gak wani njaluk. Soalnya ngerti keadaan. Wis kok ngene lho. Met bah ya putune liwat.
Lah iki kandang ayame bolo. Ndak met Mbah, putune liwat Mbah. Aku gak reno-reno Mbah. Numpang lewat aduh. Ya. Jadi aku berusaha nyelengi sangku dhewe bolo. Jadi aku pengen wedak, pengen paketan, pengen pulsa ambiyen kan zamane BBM. Aku nyelengi sumpah sangku dhewe. Aku nggak mau memberatkan orang tua. Ngono, iki kandange. Iki bapakku nang kandange. Lah, iki sarep teko omah. Sembuh ki. Sepodo karo olahraga. Iki kandange. Iki pakku resik-resik. Heeh. Resik. Nah, jadi jujuke ngguri omah lho. Ngguri omah. Nek liwat kono suwi. Iki paling nek liwat jalan gede. Kurang teko nggon kok. Jek teko Kerdu jalan belokan kae. Idul jembatan. Lah iki sudah sampai rumah, tak akhiri vlog dariku. Kok ikuti terus keseruane Nining gitu. Tak tutup sik jendelane engko awan tak buka neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.